Bagaimana membahagiakan wanita yang menengan tadi, suka damai, atau bagaimana melayani lelaki yang suka damai? Berikan cerita. Kata kuncinya informasi. Tadi nek garwane jenengan iki munat manut hoa. Aja ditakoni, "Dek, sampean mending aku bali gasi apa bali bengi?" Mumet niku. Wis pokoke kandhani, "Dek, aku enek rapat, ya aku mengko baline bengi." "Oh, Mas," ngono. Mengko tekan omah niku insyaallah bojone jenengan ora nyeneni. Ngejak wong wedok ngoten niku ya aja ditakoni, "Dek, pengen maem bakso apa tongseng?" Ora usah. Bingung iki. Wis teko lebokne warung sak karepe jenengan, terus kandha, "Iki tongseng enak, Dek." Wong lanang nggih ngoten, sing suka damai ngoten niku kondur ampun cah ditakoni, "Bu, Pake ajeng siram riyin napa kula damelke kopi riyin?" Mboten usah. Wis pokoke jenengan arahke mawon, "Pak, mriko siram riyin mengke tak damelke kopi." Wong lanang ngoten niku menengan, mbok wong wedok wuwun curita mlekek saka sore tekan bengi. Wis gur hoah karo turu. Wis ngoten niku.